Saya nembang aku tak ngopi sik. Iya. Paringane para pemuda-pemuda sing wis maringi aku kopi carica. Ya. Karika apa carica sih? Carica. Carica. Neno. Ambune enak. Wis gek nembang malah do ngambu kopi. Ketoke kok enak ya, Mbak. Enak yo. Tekan nggon sinden ora kuwi. Ra cukup kuwi, yak mono. Kok gelasnya telu e? Nggo ora anggepan ndak panas. Oh iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika, Pak. Karika. Oh, Karika. Tulisannya carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Kenapa? Ngene iki to. Bukane to. Jenengan ajeng mak niku. Sakarepku to, wong nembang wirung sida kok. Mboten nglaming tekon lho takon. Ngicipi kok. Jare nek dalang ki ora oleh mangan. Entuk wi ming Piye cerutup. mrene piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok ya. Saiki wis dalang milenial kok. Oh. Ora ana umume. Santai. Oh wis icip-icip kok aku. Ya. Nek ngono tak sesuk awan tak tuku ning gone stane Pemuda Sontonaya. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Keng napa, Pak? Ae. Ayo iki hah iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine go bali nang Yojo. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga Teparo. Oh. Tak yo nek kanca-kanca pengrawit. Tangga Teparo. Ayo. Nggih. Aja turu sore kaki Ngapa? Kowe iki ana wong nembang kok sliwras-sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Arep ngiding. Gulane sakmono isokke kabeh. Men legi. Gek do nembang piye to? Nek dijejerke sinden loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ha iya karo Tatine padha lemune, padha pothoke. Ayo dalange dibrakot wae apa piye ya? Ambokennya. Mah, aku mah, Mbak. Lah Oh, ngapa? tok brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang Embuh. Alot nggon aku. paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kei gula kok. Angin jenengan kan duwe gula jenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Goblok ora. Kleru. Nek kowe iki ora ana proteine, ora ana kabeh. Ning kowe iku kelebihan lemak. Padahal lemak itu berbahaya. Lemak itu kalau sampai menyumbat saluran peredaran darah, jantungmu bahaya. Wong lemu yo aja seneng wong lemu, mula aku saiki udut kowe tak sudo.
Wis mayang wis ora udut akeh. Mergo saben bengi udut akeh tuku iki. Apa itu? Ha iki lho. Kok kebule. Kok sithik? Oke anglo. Sidine dadi. Lah yang jajal, jajal nganggo anglo. Iki metu sithik wae mbebayani. Maksudnya? Kebule iki lho. Sithik wae iki nggo ganti rokok. Aku wis diweling karo dokter. Pak Seno tidak boleh kebanyakan merokok. Niku rasane napa? Berapa bulan tiap malam melek terus sampai akhir tahun melek terus harus rokoknya dikurangi. Loh iya Pak, ini rokoknya memang tak kurangi. Kalau saya merokok tambah itu tambah panjang. Ngeyel kok dasare ya. Ayo. Ngapa kok guyang-guyu? Adem ki ora iso mikir ya, Pak. Aku utekmu beku. Lah iya. Iki dadi beku kabeh ngono lho kok. Ora apa-apa. Jenengan beku mboten? Ora, Ora apa? biasa. Berarti encer. Encer arep ngonekke aku metu kuping ngono to. Ora ngajar kowe. Ayo gek nembang keprege. Napa keplegen? Keprige iki cara kene kepriye gek nembang cekak-ceket. Wah, ora ngerti basa kene. Lah jenengan ngendika wae kok. Aku mau teko ning kene wae panitiane mlebu nang mburi kula. Gasi, Pak. Ngono. Aku yo nggih ngono. Gasi radong meruput nek cara. Gasi, Pak. Gasi Pak Seno, gasi ya. Gasi ya. Gasik nggih ngono. Jawabe jenengan apa? Hah? Menggih tok. Ayo menggih wong aku yo radong ya aku yo menggih. Bidal jam pinten saking Jogja? Ngono. Bahasane ngono, bidal jam pinten saking Jogja? Jam kalih, Pak. Jam kalih tuku mriki jam sekawan nggih. Gasi ki, Pak? Nggih. Negara mawa tata, desa mawa cara iki ngene iki. Jadi Indonesia itu indahnya ya karena seperti ini. Wonosobo punya ciri khas sendiri, Banyumas punya ciri khas sendiri. Jawa Timur punya ciri khas sendiri, itu keindahan Indonesia. Berbeda-beda tetapi kita tetap satu dalam lingkup NKRI. Nggih. Dong apa ya do keplok iki? Ben radem, ben ora adem. Ayo, terus ya. Nganglan jagat nyangking bokor kancanane Mula nek mayang neng Wonosobo iki kejaba apa jenenge cuacane pancen ekstrim. Nuwun sewu. Piyai kene iki nek nyuwun lakon angel-angel. Heeh. Kok saged? Iki mau lek kedadian kaya ngene iki mergo tak anu kok tak rembug apik-apik kok. Lah wong nyuwune napa? Nyuwune tumuruning Taman Mairakaca. Terus Bapak le prisa lakon niku teng pundi? Mbiyen Bapak sampeyan mayang teng Wonosobo teng desa pundi wonten lakone tumuruning Taman Mairakaca. Tahun pinten, Pak? 1960. Kula deleng lair aku ya. Lahir tahun 72. Wo nggih, pun bangun Taman Mairakaca mawon. Lah niku. Oh, alah karepe kuwi ning lingaran iki beda. Aku ya bundel sirahku wisan. Waduh, mati arep takon sapa iki? Monggo aku ora ngerti tenan. Iya. Salah sebut to nggih. Salah sebut. Nek salah sebul kuwi ora apa-apa. Maksudnya piye ta? Kulino nyebul apa piye? Lho kowe ora wis tau tak sebul to? Kapan? Ah kowe turu kok. Pas Kowe meng kaget meni sapa iki? Ngono. masa sebul kok ora kerasa ya? Ora aku ngapal kok. Urip badak. Oh daginge semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. Papat peloro. Madheparana. Madhepa penonton.
Madhep penonton. Geger mudhep napa penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Mulane sesuk disuda awake. Mau nganggo kathok apa? Apa? Tidur mau ya jan dideloke wis nggo mlaku awake obah kabeh. Lah nek ora obah ya piye masuk awak ora obah iki teneh piye? Lah nek le mlaku wong kowe iki lemu lemu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Apa? Kowe iki lemu lemu mlaku dintul-entul lho nek mlebu. Aku main jawab, aku cuma ambil anu kok minum kak. Ya ora. Oh, kaya gatekke barang apa? Aku ki pas mengo. Alah dasare ya seneng kowe. Delokke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Ada ya apa? Ayo sik Apa yo? Cokewane. Apa kowe gulang-guling? Kowe lho, kowe dunekke iki mbangane tiba pecah muni ngono to. Sayang Ya muni. pikirane kurang ajar iki suwe-suwe. Pak Ando. Pengen nadai ya en kowe. Do? Kurang ajar kamu ya. Isine donga sandang kalawan pangan Ya genti buta sih kiwa. Iki lho limbane kaya kira iki lho. Padake buta lho yo. Ayune kaya ngene padake buta. Lah iya, eman-eman le dandan kok ya. Padake buta kae Pak To ya. Pak To. Kletak-kletakan apa piye? Cek kuat piye untune? Apa? Cek kuat apa piye untune? Wah, mbok nggo ngletak apamu ngene. Ora sigar dadi loro. Kene kok wingi sambat untune linu-linu. Oh, gak. Kene wis uga areng ngletak. Ngarep ra isih ora. Panganan yuk. Dipangan. Mangan apa? Mangan kon ngletaki mau lho. Oh, aku ora seneng letak ya. Senenge ngapa? Hah? Ora ya. Apa ta? Ora ya. Ayo Tin. Ya iku. Ya iku bagian nipon Wong meleksa sabarna rimo ngandel ora aku wis matur mau yagane dadak do cerewet muni yagane ora yagane kok durung piye tulisane nuwun oke tambahin yogone 1,5 juta. Matur nuwun. Tenan dan Pak Tum. Wah matur sembah nuwun Pak Tumiyono.
Iya, matur suwun. Pisan dalem Desember sowan. Ya, neng Pendopo Klaten ya, Mak. Iya, tanggal 17. Mau wis dibayar lunas. Nyuwun rekeningipun pinten kula transfer pinten Pak Seno? Nah. 350, Pak. Oke. Wis santai wae. Ya terus. Rasa dong mati aku semu gumun to, santai wae. Ora berapa, Pak? 150. Nanti tiba ke saya berapa ya? Ayo lumrah saja. Kok lumrah? Lah emangnya kenapa kok njur? Kan rezeki banyak dibagi banyak, sedikit ya sedikit Sing ngomong sapa? Peraturane sapa kuwi? Mbok menawa kok. Mbok menawa ki di luar pikiran yang. Lah nek jenengan piye? Nah aku yo kanca-kanca ki kok rekan kerjaku kabeh. Nggih. Sinden ki rekan kerjaku. Ayo dong geluti budaya iki kanthi lahir batin. Nek budaya iki nek ora awake dhewe sing ngopeni kesenian iki nek ora dhewe sing melestarikan sapa sing arep melestarikan? Ana sithik didom sithik. Sithik didom sithik, ora sanggur kula. Ana akeh didom sithik. Sakmono lho. Guyu deh. Rumah samu saya tak takon. Aku nang Jakarta wingi ora dibayar, kowe ya do tak kei ya do kolu. Ayo dikeki lho, mosok dikeki. Ngono ya do. Nuwun Pak tanpa ana sing pripun Pak kahanane ora ana. Bareng ana wong bathi kok gregeri. Ya manusiawi. Aku ya manusiawi. Nek tampa akeh ya. Nek tampa akeh manusiawi. Ya iya. Ora ana sing ngaruhke. Aja kok ngaruhke. Chatting wae ora kok. Ming ana wong loro sing tak etung chatting sing ngrebab kuwi. Ning kuwi ya duwe maksud chatting kok. Golek pendhok supaya ketok. Sapa iki? Lamat, wis entek kok iki. Lah nggih maksude kula napa Ayu? Sik nembang Mbak Tatin sing bawa mau Ayu kudune. Oh nggih. 500. Ning iki nang kene terserah le transfer sesuk-esuk. Nggih. Nggih. Lah nek njaluk sesuk-esuk ora njaluk saiki, ndak aku teko. Biasane jenengan nambah isik. Siap padake cah tipis. Ya iki dombe sikik sedina ping 3 ya. Obat napa ya? Obat lali. Takon ngombe obat ben duwite lali. Wah cilaka iki. Ya. Sak yuta. Sakniki napa mengki? Sira lupatmu 6 tuwa lusuk. Nyo caloro. Wis kok Pak Tumiono. Tampani yuk. Nggih. Sing apik lho nembang. Sing nembang Mbak Tatin to? Heeh. Lho. Kula napa? Aku gulung-gulung apa ngapa? Lamat wis katong tejane yen bon rangkanan manjaran aduh no yen besangut wimbo patut nyata lila
Matur nuwun. Ya, ayo. Buta loro bali nang gone dhewe-dhewe. Sugeng dalu, Pak. Ayo sinden nek turunan gentro iki ngene iki. Iya. Sugeng dalu, Pak. Ya, ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu Mbak Ani jan. Nggih, pripun, Pak? Kok saya subur bareng di bojo. Cocok, Pak. Oh ya syukur. Cocok apane? Cocok genjotane. Edian. Iya, ya syukur. Kasunyatan ya, Pak. Kasunyatan ngono. Pripun, Bu? Kabare, Bu? Saya nggih, Bu. Nggih. Dereng pada ngantuk?
nek ngantuk ya dituruk-turukake, Bu. Nggih. Pripun, Pak? Ora apa-apa. Wis kalah tegel aku. Iya, nang ngantuk diturukake. Heeh. Lah pripun, Pak? Kler. Iya, karena Mbak apa? Manut. Lho kok manut piye? Monggo. Kira pamundutan Pak Yoga. cendol jawet. Monggo cendol Kaya jawet. ngene rasane wong nandang kangen. Hae. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak. Cah geleman. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Aku ya sobat ambyar. Sobat ambyar, sobat ngebyar, Pak. Nek ngene dhewe sobat ngebyar. Nggih. Nek Mas Didi Kempit, anu Mas Didi Kempot, Didi Kempot. kuwi sobat ambyar. Ambyar, ya. Heeh, ya. Nggih. Anu wae apa jenenge engko nek ming jatilan terus kancaku do bungai linambuhi. Ya sing nganggo larasan. Sing nganggo larasan apa? Liwung. Oh iya. Ane iki spesial liwung anggere muni jatil wis jogete medeni. Kok ora nggo topeng munyuk barang nih. Rasa nggo topeng ding wis punaimu kaya munyuk. Wah, kuwi. Guyu ora kaya memedi to. Ya wis ben. Mangga. Ya. Saniki, Pak. Oh, sik. Didelok wiyagane sik do maem ora? Nggih, mangke mawon. Monggo diskecake rumiyin. Mboten napa-napa kula santai. Monggo lho. Santai mawon. Kale menguntal-nguntal riya ya. Ya wis ben ra apa-apa. Iya. Ya ming bojone siki kok betah men ra mati-mati ngono lho. Ya wis ben ra apa-apa. Ya diwiwiti men dideleke sik mame. Dadi ya iya. Dadi liwung atiku. Godo ati rintan siang dalu. Heler nguyahi segara adatan bisa nguluhke atiku. Mbiyen sadurunge dadi sinden pemain jatilan kok ya. Dadi nek main reyok nek ora dingonone kuwi ora puas. Mboten marem. Heeh. Pripun, Bu? Mboten adem. Kalih joget-joget ngeten iki, Bu. Ben mboten adem. Gasi. Aku apale mung siji kuwi e. Anggere ngene ketemu piyai kene ngono nang dalan ngono ya. Lho, Pak Sino, gasi aku ya. Pokoke Mas. Iya, sesuk nek ketekan omah aku arep ketemu bojoku arep bukake lawang, Bu. Bukake lawang jelek. Gasi, Bu. Gasi apa?
Radong kono. Gasik le prepare lho, Pak. Apa? Prepare. Prepare iki apa? Persiapan. Wah, gaya momongan basa Inggris kaya dong-dongo. Lemu dadi pemain, lemu dadi sinden Inggris ki tontonan tahun kemarin. Saiki sireng meneh rambutmu. 3 tahun ini. 3 tahun ini. Ya. Terima kasih. Udah diundang lagi. Joget mulai nggih, Bu? Sinten sing ajeng joget kalih kula? Monggo. Ibu-ibu. Napa mas-mas Bapak-bapak kek. Oh, wis dora kuat ya. Nggih, pun. Kula tak joget piyambak mawon nggih, Pak. Nggih, kasih. Kasih. Ya, mangga ya. Udune iki semangat kok malah cendal jawat. Lek maune ngebut dadi alon mengkeret maneh ngono lah, Pak. Nek alon ngono iki ra mergo anu dawete suwek. Heeh. Kok dawete suwek, Pak? Oh, lali sih. Cendal dawet. Sing suwek uduk dawet, Pak. Ora suwek kok wis tasah disebut wis. Aku semelang ro cangkemmu aku wis. Iya, mangga. Lanjut maneh, Bu. Kaya bakul ning pasar kowe. Pripun? Ayo lanjut maneh, Bu. Monggo, Bu. Ya ora apa-apa. Lanjut, Bu. Semangat ya, Bu. Dadi wong atiku. Godho ati Rintan siang kamu Hae hae Asoy Ler goyahi segoro Datang bisa Muluke hatiku Hey, hey, hey.
edan kowe iki. Ana bojomu ae lho. Sinten, Pak? Kuwi kok Jur. Kowe mengkurep kok arep diencup ngono. Nek Pak Keswan nek kalih kula pun mboten ngano. Sate mawon. Ora wis ora ngano. Kita kan bolo nggih, Pak. Nah, bolo. Iya. Loh. Nek kok mbuh piye? Kok mbuh iki piye maksude? Piye? Edan tenan wis ketok kertumu. Ya, matur sembah nuwun. Kok deg-degan? Ora apa-apa, ya biasa dhek salah omong ngono iki biasa. Untung sing wedok rada petuk, dadine ora padha. Dadine ora digagas babar blas, diopas apusi meng. Iya ya, Mas. Saya. Ya. Dintaike Mbak sapa Mbak Ani, monggo. Oke. Ya, oke. Lanjutkan, Bapak. Ku kaya suarane Roma Irama. Lanjut. Iya. Kali ini bersama Jadilan Trunggo. Ah, apa? Salah ngucap. Pancen setan. Trunggo. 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 Trunggo barane iso. Trunggo Vanessa. Tampilkan. Lima. Angga. Sabtu pada Bali neng tempat dudukmu. Iya, terima kasih Madonna. Sama-sama. Iya. Sabrap tamu. Tan sami nang kawidadan ning sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sapa kemeng mabek di kula kunjung ngersa patuga Kanjeng Rama. Iya ya tak tampa wong ayu, pangestune wong tuamu tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripin kaya ning kasantosan. Ampune rambute wae kaya ngene. Oh, Sri Kanthi, Sri Kanthi. Aku diwai geger wis senengi ra jamak-jamak. Kowe madhep rono rasane kaya wah wis. Wah. Donya iki katon padhang banget Sri Kanthi. Kowe kaya masuk angin ketara bekas kerokan munggon geger. Ting cloreng kaya macan. Ning ora apa-apa. Wong ayu ki kerokan tetep katon ayu. Kejaba nek wong elek ora kerokane. Mboseni. Nuwun sewu menika sinten Rama Begawan Durna. Tobat. Menika pun Bapa Durna. Ya pancen bener kuwi Bapa Durna. Merga umure sak barakan karo pun Rama. Lah terus migatosipun menapa tiniwatu kok miji dhateng wiswanipun ingkang putra Wanwara Sri Kanthi. Sri Kanthi, wonten dawuh yen kowe diwengku dening kakung kira-kira piye? Tobat gandeng rencang-rencang sak barakan kula menika sampun sami rabi sedaya. Estunipun kula menika wirang lho Rama. Pendak-pendak kula menika dolan kan rencang-rencang kula tertentu dipun tangleti Sri Kanthi pun ora bisa kapan. Mongko nyatanipun dumugi mriki menika dereng wonten priya ingkang nuju prana dhateng manah kula. Saengga kula dereng saged netepaken sinten ingkang mengko garwa Wanwara Sri Kanthi. Oh ngono. Inggih. Lah upama sira kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodokke ngono kira-kira gelem apa ora? Tobat. Jaman samangke menika nuwun sewu lho Rama, kula menika dipun menangaken milih manut dhateng reteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodokke, pendak-pendak duwe anak dijodokke. Mula ora ana jaman biyen ki ana temanten sepasar bubar. Durung tutung kene bangun Bale Wisma, ora nambaran rasa tresna lan rasa seneng. Wekasan durung anak-anak wae padha pegatan mergo dijodohi karo wong tuane. Tresna menika kajengipun milih. Bener Sri Kanthi, kaya ngono kuwi bener. Tresna milih, kudu milih. Mbok apik, mbok elek, mbok enom, mbok tuwa, ning sing baku kudu wani milih. Oh, dadi kowe emoh yen tak jodokke. Mboten. Monggo satemene aku kepengin adreng jodokke kowe karo piyai kakung. Tobat.
Sinten Kanjeng Rama? Ning upama kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mboten. Mboten. Tenan, mboten badhe kaget. Lan aja ngumpat-umpat kalopun Rama, aja nguman-uman kelawan pun Rama. Anggepen yen to aku iki paring dawuh, dene kowe ngum sarujuk ya syukur, ora ya ora apa-apa. Mekaten Kanjeng Rama. Ya. Sinten Rama? Pancala eneng daya. Tobat sampun gemeter manah kula. Mergi wonten Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Baladewa, Kang Mas Yodipati. Menapa sekintenipun peranganipun menika badhe mangku garwa kaliyan kula nuwun sewu kula mboten saged matur Rama. Kusik aja kesusu. Putra-putraku iki ora duwe niat nglamar karo kowe. Lajeng sinten? Pendhita Durna ning mburimu kuwi pengen diladeni kowe. Tobat. Nuwun sewu, menapa kula mboten salah pamireng iki lho nampi panjenengan Kanjeng Rama, kleru pamireng piye to? Kuwi tenan. Sawangen to. Begawan Durna wis macak cara manten kaya ngono kuwi niati arep nglamar karo kowe. Lah iki ning nggonku ajiban menehi wangsulan ming kowe Sri Kandi. Mbok tampa apa ora? Aja nganti pun Rama menehi wangsulan ning kleru penampaning Begawan Durna mengko mundhak bebudhek katentreman negaring Pancala. Mula wangsul ana dhewe wala Sri Kandi. Wanodya tama ngambar arum sang kusuma. Tobat. Nyuwun pangapunten Bapak Durna menapa dipun parengaken kula badhe munjuk atur. Sayangku. Katresnanku. My love. Apa kowe arep matur apa kowe? Nuwun sewu menapa panjenengan leres menika sowan wonten negari Mantra menika badhe nglamar kula. Manjen iya Maratri Kandi. Ana kowe saturnawala karo wong tuamu, aku bakal nglamar karo kowe tak jak urip bebarengan. Kowe tak jak urip bebarengan ana ning Sukalima. Kowe meneh ana umur dawa karo Begawan Durna ya Maratri Kandi. Tobat, panjenengan pangapunten panjenengan iki pendhita kok ora ngilo karo gitoke. Menawi dipun tonton babagan yuswa sepuh panjenengan trimbanipun Maratri Kandi. Monggo kula menika pantes minangka dados putra panjenengan. Lah kok malah panjenengan menika badhe nglampar dhateng pun Maratri Kandi. Tobat. Mboten badhe kelampah, penembahan mboten badhe kelampah. Nanging semantana panjenengan sampun ngantos kagol kogelan penggalipun. Kula nuwun sewu kula menika nggadahi patembaya. Duweni patembaya apa Maratri Kandi? Nalika sedanipun tapi pejahipun Sang Prabu Jungkung Mardiya. Nalika kula tolak katresanipun piyambakipun ngamuk punggung tumunten Taman Marakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Samangke sinten kemawon ingkang saged dandosi Taman Marakaca kados wingi uni malah boten wonten godhong taman ingkang gogrok setunggal. Mewah oyotipun ingkang alum kedah wetah kados wingi uni. Menika ing badhe kula ladosi penembahan. Gandap blekutuk suara. Lole sumaranti hawala anteng-anteng ana ing mripat nek dicuplek marai ucul sak matane.